Dang ding dung ding dang ding dong, dang ding dung ding. Kabut iki lungguh-lungguh wae ning omah. Apa tak ning kedai karepmu wae ya? Bakso aci. Tapi renek kancane apa ngambil Robi wae ya? Tapi Robi saiki ning endi ya? Tapi ning perapatan apa ning gang ya? Angel men kae bocahe. Ya wis tak golekane sik wonge. Iki Yamene iki kepe ning endi ya? Biasane Yamene iki jedal-jedul, tapi dengaren men ora jedal-jedul ya. Jane bocah kayak ini ngendi? Wis hawane panas seram. Es teh bakso aci jane enak iki. Tapi yo kepine yo ora teko-teko lho. Iki jane bocah ning ngendi? Apa tak celok nggo mantraku yo? Langsung wae lah. Tang ting tung ting tang ting tung, tang ting tung ting tang ting tung, tang ting tung ting tang ting tung. Lah tera jedul. Biasane jedul wi tek saiki ra jedul ya. Apa enek sing kurang ya? Apa ya? Oh iya, enek sing kurang siji kas. Kurang? Ya. Tak cobane sik langsung wae lah. Tang ting tung ting tang ting tung, tang ting tung ting tang ting tung, tang ting tung ting tang ting tung. Ya. Tang ting tung ting tang ting tung, tang ting tung ting tang ting tung, tang ting tung ting tang ting tung. Pin Kevin. Lah tekan to. Iki jane tak golek iket mau iki nang endi? Kene iki lho yo goleki kowe, nang ndi ora nek. Baru mbok mantra to aku mau, tak iso tekan kene. Iya lho, lah saiki kowe mau ket mau tak goleki ra ketemu-ketemu. Pantesan tak ambu kok arahe rene. Jane mambu apa? Mambu mantramu lho. Ya wis ayo. Kapan? Tahun ngarep. Loh, saiki pi. Ya wis tak sekirane kene. Ya wis no. Mbak, tuh mbak, biar masak lagi, mending gini ya. Bakso aci. Bakso aci, berapa? 1. Oke, tunggu bentar. Silakan duduk. Ini bakso aci. Oke, terima kasih. Sama-sama. Nyopin. Oke. Pin, bakso acine enak ora? Belum dicoba kok enak. Yuk sik tak coba nih. Pi, tolong pi. Wing apa pin, wing apa? Sadar pin. Pi, terus ke pi.
Lagi terus kepiye, Pin? Pi, sik, suaraku tak jadi koyo ngene berubah Pi. Lho, Pin, tek suaramu sok kayak ngono, padahal gue malah gak suara cita lho, masa iso ndarai suara berubah? Ya wis iki piye Pi? Ki piye? Ya wis ayo digone dukun. Ya wis ayo. Pi. Wes Pi, mak kowe Pi, tapi Pi. Dang ding dong ding dang ding dong, dang ding dong ding dang ding dong ding dang ding dong. Mbah, tolong ana kancaku, Mbah. Mbah! Enak apa to lele ngageti mbahe wae. Lagi fokus to apa iki lho? Mbah, aku ki rene iki njaluk tulung. Kancaku suarane ra iso balik. Nek iso to le? Iki ki kejadiane mau ki mangan bakso aci. Nek iso to le, coba ngomong o. Iki piye Mbak iki? Suaraku ra iso balik iki lho. Ya wis, tak cobane ben suarane iso balik. Ya wis, coba ngomong asik. Yu, dang ding dong ding dang ding dong, dang ding dong ding dang ding dong. Mbah, tek suarane dadi kaya ngono. Iki ketoke dukun gadungan deh. Ya iki kita Pi. Masuk dandani suarane ra iso. Lho, tek iso kaya ngono suarane. Apa salah mantra ya? Jane wis bener ki uyah karo multo. Ya wis, Mbah, tak bali wae nek ra iso. Ya wis bali ya, ganggone malah kita apa wae. Dang ding dong ding dang ding dong, dang ding dong ding dang ding dong. Bo wes, Tin. Lagi otomatis lho Pi. Otomatis apa? Kowe robot to? Dudu aku nangso. Dang ding dong ding dang ding dong, dang ding dong ding dang ding dong, dang ding dong ding dang ding dong. Karepmu, yo wis medua.